Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten ini. Bayi lagi dalam pripun? Oh nggih, Mak. Anu Mak Pah bikin bubur tepung pati kanji. Urung teko engko sik. Lah nggih. Dicairke ngangge toya adem. Oh niki anu Mak nggih juroe lah cara ngono. Tak monten nggih sampun cekap Mak, sampun mboten napa-napa. Walah Mak niku ngangge outfit garis-garis mengisor. Jane nganggo celana sing kale Nduk, celana sing item sing gak ngene iki, tapi gak digowo ya Nduk ya. Gak apa-apa. Enteni sik kono lho ning kolam renang. Kolam ikan. Nah, wis. Walah ki mah ngopo? Oh, buku tumbuh kembang. Tumbuh kembang kan kene Pak Dokter. Pak Dokter Dharma Budi Patriadi. SPA, spesialis anak. Nek kae SPU. Wah. SPU. Spesialis umbah. Umbah. Nah, nek sing iki saya tak dono. Dono ya. Saya Nduk, urung kenek marai. Lho, saya iki. Iki nek Ibu SPD. Ora sarjana pendidikan ora, tapi spesialis dremimil. Iya, Para. SPD ki Ibu spesialis dremimil. Niki napa Mak? Jurah wau. Nggih. Jurah itu dari gula merah, pemirsa ya. Terus diaduk. Aduk. Oh, tepung kanji. Nggo ning perut men adem lah pemirsa. Dari Mbak Jessica. Tak kira apa iki? Tak kira semut. Sek. Oh, mboten semut. Kayak anune niku lho menyok. Ya niku anune menyok. Nggih anune serat-serate menyok nggih Mak nggih. Mboten kok. Tesik sak pinten Mak? Ngene Mbak Jessica Mak. Oh, tesik kathah nggih nambel sak cukupe mawon. Paling sing purun nggih namung kula. Tak monten nggih. Nggih. Boten tak seteng. Niki kula nyeteng niki Mak Pah. Dadi iki dikok ning banyu terus dilarutke ngene kok terus lagi dijenang. Pedap. Nggih. Tis. Purek Mak. Oh, sing niki. Sing sebelah mriki. Tak pindah iku. Lah kok nggih. Aku ngisiin kaca, Bu. Bisa toh? Bisa? Walah iya ya, Cah. Napa meleh? Ayo, apa kuwi? Ayo. Wes engko dijukuk engko sik. Wes, oh iya lho, anu neh ya. Dia makan coplok. Terus dingeten-ngeten ke Intan kanthel meleh lho ya. Lah nggih, napa meleh kompor to Mak? Wong ya wong nggih purik nggih saged kok nggih to. Kompore purik. Pun ngoten terus ngomongke disalam mriku wer ngoten. Sak menten mawon nggih. Nggih. Ampun. Ngisiin kaca. Kados Mbak Indah paling nggih mboten purun Dek Mak. Mau bubur kadang tak jak. Tak mbane wis. Ora pengen, Bu. Pun. Pati kanji kerut. Kok pati kanji kerut? Pati kerut. Nggo perut. Wes ayem baru mbah ngoten niku nggih. Wis seneng Intan. Ajeng dijak Mbak Yune pijet teng pundi ngoten mboten ngertos kula.
Nah, pun paling ngoten Mak terus diaduk. Iki nang dilongi riyen. Nggih. Tak iki terus iki kesane panas. Kesane molak-molak. Nggih. Menunggu molak-molak riyen nggih. Nggih. Ayo ngalamun. SPU. Spesialis mbah-mbah. Dik mau ceritane kan ngresiki kanca oleh pemirsa, ya toh. Iki dingenek-ngenekno lho pemirsa. Wer bareng ngono ki cepet. Lah karo Intan iso ditempelno neh, ya Dek ya. Ngene. Dek mang cepet, Dek mang kan cepet. Ceplok. Terus mbok anunine terus nempel neh ngene ya Dek ya. Oh, ini. Oh iya. Dadi kocone resik ngono ya, Dok ya. Dadi nek resik alun-alun ngene lho, Dok. Iki Mas nek tuku ning TikTok. Kan ndak benih. Mak, Intan berangkat. Ibu ora ngerti tukune nanti. Intan berangkat nggih, Mak. Mak, aku berangkat ya, Mak. Intan ini yang mlaku banter-banter, Dok. Nggih, sampun. Oh iya. Iya. Makasih ya, Mbak, diajak ngonten. Dadah. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, dadah. Makasih nggih, Mbak. Iya, hati-hati ya, Mbak. Matur suwun. Waalaikumsalam. Naik bajai pemirsa. Anak kurangane kan. Nggih, kanten wir ngoten. Niku sing asin, nggih. Bacot. Bacot mati. Kok kubat. Pon molak-molak. Kita masukkan. Kula ngeten Mak, dhuwur ngeten kamerane. Duka Dek Dewi tak tangleti anu libur apa ya Dek? Mbak garah libur Kemis Jemas tu Minggu ngoten iki. Caca ngajak wisata. Lah Mbah Yi mbok jak iya. Ya wis. Sing hati-hati. Yang kederek. Boten Mak, kula istirahat riyen kok Intane Bu aku gak dijak. Alah gak usah, Intan ning omah ae mbek Ibu. Intan sok tak jak jalan-jalan blonjo ning sawah ning Tegal njukuk menyok. Pokoke Intan niku nek diomongi alus alon-alon ngoten niku mboten anu. Nggih. Pokoke nggih niku wae lah Mak, cara ngono nggih alon-alon ngandani Intan nggih. Nggih beda Mak kali lare-lare sing umum nggih. Nggih, kula nggih bersyukur Mak. Intan ngoten nggih kula pun bersyukur Mak. Intan pemirsa dadi ini untuk weteng senep-senep ngono lho pemirsa. Aku ndak weteng senep baru ngono ning omah barang tak gawe bubur menyok tak parut, tak kei gula abang kok terus tak malon-alon ngono kok rondok aduk. Bu jurae wau tek dereng kula ngicipi, Bu. Alah mboten usah manis, Mak, mboten usah. Kula mondo-mondo mawon, Pun. Mak, kula matur nuwun nggih, Mak. Nggih, Bu, sami-sami, Bu. Pun mateng. Iki jenenge bubur pati kerut. Pati kerut nggih, Mak. Wah, cilikane kula, Bu. Nggih. Pati gerit ngoten iki nggih. Terus niki wanangan, Bu. Nggih, terus Wanangan tapi genine geni mawa, nggih. mawa. Nggih, mawon ngoten. Nggih. Wanangan. Angger esuk iki digawek nang ngono kuwi. Nggih. Dadi ender-ender ngeten ender ngeten iki. Ender-ender namanya. Kados nggih, kados dika anu cuweran bumbu peyek ngoten nika, Mak. Encer ngoten nika to. Nggih. Tur ngoten. Kados pokoke ender-ender. Nggih, ender-ender Zaman jenenge. riyen ender-ender.
Ngoten niku pun tinggi sarapan Nggih sarapan pagi, padi kerut. Biyen cilikanku pemirsa ning cedhak lapangan ngono kae tawanduran kerut kira kaprah. Terus godhonge ya ngono kae lho kaya godhong kunir ngono kae lho. Tapi ora enek ambune godhonge. Lah nek kunir kan enek baunya khas. Godhong laos ya enek baunya yang khas. Godhong jahe ya enek baunya yang khas. Tapi nek padi kerut kuwi godhonge tak ambu yo biasa mboten enten ambune sing menyengat ngoten lho Mak maksude. Terus kembangnya apik ngoten. Kembangnya apik nggih. Kembangnya apik. Kembang kerut wae apik pemirsa. Modele tumpuk apik. Nek sakniki seradi berkurang nggih tanaman ngoten niku pun angel golekane. Nggih. Mboten wonten Bu nek teng mriki pegunungan menawi nek teng pegunungan apa teng daerah sing dingin pundi tesih wonten. Nek ning Kendilan kula madosi kok ampun jarang mboten enten kula malah dereng mboten enten kok. Nek kunir laos tesih Mak. Kunir laos kencur jahe tesih. Nek kirut nah nek kencur ngeten Ibu. Duka nggih wong mari wong tuwek jaman biyen iki piye ya? Ngono ki nganu Bu. Aja ijek enom. Aja nantur kencur. Lah kula enggak pokoke tak buru nggih. Kena apa? Kena apa nek gawe? Pokoke iki nek dindari kok mesti ngeyel ae. Pokoke rentok ya rentok. Rentok ya rentok. Jadi kaya aku teko ibu Bu, kena apa wong nek hamil kuwi gak oleh mangan ning tengah lawang. Wis ora usah takok ae. Jare Mbak Ndek biyen ya pokoke ra oleh. Ra oleh ya ora oleh. Kula madosi jawaban iki ya Mbak. Oh berarti nek hamil apa ora hamil duduke ya kudu ning kursi. Soale lawang kuwi dienggo liwatan wong. Ora ilok nek dienggo lungguh begogrok ning tengah. Intine ngoten nggih. Wis pokoke wis apik kabeh lah. Jadi dului dari orang tua turun temurun ki pokoknya mengajarkan hal-hal yang baik-baik awake dhewe garek mengembangkan. Wis mengke adem kula review ning nggih Mak. Nggih. Suwun nggih Mak panggih. Langsung disalep tengah mawon. Teng piring. Ngeten iki lho. Oh nggih nggih. Nggih Mak Pan. Kanton cukup Mak cur. Lho wis dadine apik. Lho wis dadi. Nek pati kanji zaman SD nika carane ndamel lem ngoten nika kula nggih nate Mak. Sami Bu. Iki anu nggih kados lem nyata. Kados nggih. Sik Bu tangekno. Ibu. Alon tangekno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ini bubuk ya? Ya. Ndang ceritani Bu Bu. Mak piye? Intene penak Bu, pijet. Dipiyekno nduk duduk. Iya. Iki kan maksudnya kan krosi. Iso bubuk ngene. Iya, bubuk ngono. Wara. Heeh. Iki kan dipijeti ngene. Nguk ngono. Heeh. Penak ngono, Nduk. Penak. Seneng ya. Panggone kok sebelah ndi, Nduk? Panggone cedak kuwi lho apa? Terminal. Oh, ning terminal. Adek uga suwi ya, Dek. Mau sedih lho, Nduk. Heeh. Dek mang aku mak musik nih kono jepu. Tumbas apa? Heeh. Iya, maksudnya ki nasi opo wak yo ngono to. Nasi kula apa jenenge? Jangan tahu. Duh, mak pah yo nyayur tahu iki. Iku lho aku mau tuku. Ya wis makasih ya ceritane ya. Sengko dilanjut. Nek Sesuk tak duduhno nek ibu nek gak roh. Ya makasih ya. Heeh. Tak slendekno ning anu. Oh, kan. Wis tan. Nah, pemirsa. Bubur pati kerut nggih. Lho, molor. Yes, ngene iki nggih teksture nggih kados ngeten iki. Iki terus juroe mboten usah manis-manis, cuma gulane sak prit. Ngene iki pemirsa. Nyong nek mbok sutengno nduk ben ketok. Sutengno ngene yo. Buke sutengno ben ketok. Iki teksture nggih kados ngeten iki. Wis disutengno intan riyin nggih pemirsa. Itu apa itu? Ini bubur kerut. Bismillahirrahmanirrahim. Nek tumbas ngendi? Barikana bima razaqtana wa qina adzabannar. Nek tuku ngendi? Dikasih Mbak Jessica.
Bubur carrot. Bubur carrot. Ucul neh. Bubur carrot. Enak ya? Mantul lah, Dok. Ki Ibu ya tak syuting. Iya, makasih ya. Mak Mak udah pulang. Udah lah. Pulang mang jam 12. Lah pentange wangi dulure, Nduk. Wangi dulu re. Mbak Yunin. Mak Pah. Ini suamine kapundhut. Oh, suamine. Yang PKU Yunin. Terus yo memang Musimnya. kok musimnya. Wes maksudnya wes takdire ya. Harus ngono. Enak ya? Enak. Mbak Jessica perlu maem iki. Oh, obat-obat perut sing sakit. Nah, mene guys. Cek samene. Kena gonggo sore kok bengi. Terus makasih ya. Langsung jus iki ya. Jus. Pemirsa, saatnya Intan milai pemean sing garing-garing. Nah, nanti di akhir video akan saya opo yo? Sempilkan. Ayo jembuk ketokno kuwi sesuatu, jembuk ketokno sik. Akan saya sempilkan kiriman. Iya. Udah terus mbok lebokno ning jero ngono. Kuwi isine anu pemirsa, bahan-bahan kolesterol alias jeroan. Akan saya sempilkan video kiriman dari Bunda Dewi Sumbi kalau di Kendilan dapat berkat dari keluarga Mas Pandi dan Mbak Ayu. Matur suwun nggih Mbak Ayu, Mas Pandi berkate. Nah, wis direptak apa? Tak ngenekno Mbak iki piye ngono. Wis gak apa-apa ndang dimam. Loh yo ceblok kabeh tan. Aduh, wis kok kono sik. Aja kok ngisor, Dok. Iya rahasia pemirsa, kuwi rahasia pemirsa. Wong rahasia malah dikok ning gone kolam ikan iki kok ning akuarium iki. Wis gak apa-apa wong apa tak kok kulkas, Mbak? Anu apa jenenge setu sampean maem. Alah ora usah mber dimam cah-cah ae, aku kan ngono. Lah aku yo entuk ibuke yo entuk i. Wes ora apa-apa nang sampean mam, aku ngono. Wes terima kasih ki mang sing masak Makjah tan. Dino iki mang Makjah masak tempate bucare. Iya, masak tasyakuran 1 tahun anaknya Mbak Ayu dan Mas Pandi, adik bucare. Dek Stevia. Dek Sevia. Kok Sevia? Sevia kan lagu. Sevia. Garing kabeh Bu, alhamdulillah Bu. Stevia. Delok laler menclok pager. Nek ijo tenan iki karaoke tenan iki. Bu iki lagi cek teles ki. Cek teles ya ora usah. Ndang madhep rene laler menclok pager. Laler mencok pager. Madhep rene, guys. Laler. Ya laler mencok pager. Sing sitoke urung garing, guys. Nek urung garing yo ben to, guys. Demikian pemirsa konten kali ini, matur suwun nggih Mak Pa wis dibikinke jenang gendul kerut. Tunggu tinungo yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh, pejuang garis 2 semoga segera diberikan momongan yang salih dan saleha. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.
saya sempilkan nggih berkat yang direview Bunda Dewi Sumbi. Jenenge Bunda Dewi sapa tan panjange? Dewi Sumbi. Dewi Setyo Nerom. lah nek Mamah Susi Susi. Setyo Setrio. Wah Prajurit. kok Setyo prajurit? Susi Setyowati. Wati heeh. Nek Bunda Dewi Setyo ning Nerom. nah ngono. Cus. Dadah. Review. Nah, ini tasyakuran 1 tahun. Alhamdulillah, rasa syukur tempat kepada Allah Subhanahu wa taala atas rahmat karunia kami bisa melaksanakan tasyakuran 1 tahun anak kami yang bernama Stevia Haifa Valeri. Semoga selalu dalam lindungannya dan menjadi anak yang solehah, berbakti kepada orang tua, nusa bangsa dan agama, amin. Waalaikumsalam. Hormat kami Pandi dan Ayu. Isine krecek, tape, puding, nogosari, mendut, iwel-iwel, jadah, pastel, dan pisang. Balik lagi. Terus di bawahnya direview lagi kerupuk udang. Selamat menikmati. Ayam bakar, wrap, tahu, kecap, mie, dan sambal.